tinon neng pasewakan busana maneka warna Pak pos petango jono yang pancera sarwarokmo ranggeng manik nara Narawata ana obro prabanyo kang su mirat kenyaring reca laliwaran kilat sisiring tadet wimbo kekondo Kati obeng maruto Kati obeng maruto mando Separan kang mangambar Pungas Melkekekukek sak dulita mel. Nuwun sewu lho, Den. Pun rada dangu leh. Sampeyan-sampeyan sedaya rawuh teng pendhapa kula. Damel kaget janjane nggih. Kula kalih sampeyan sedaya niku wau pun jagongan ngalor ngidul kulon ngetan. Wiwit ngrembug tetanduran ngrembug kawontenan wonten ing Kutagara dumugi Karang Pradisan Karang Kadempel. Sedaya sampeyan tanjihke teng Semar. Semar nggih pun njlentrehke napa wontene. Ngaten. Ning kok niki sampeyan niku kok kaya-kaya urung duwe krentek arep ngendika. Apa to Kang dadi darunane sartane apa sing dadi wigatine panjenengan sedaya rawuh mriki? Ora cengengesan lho mir kowe tak dupak kowe.
Jan agi bengi iki aku terus ngapa? Sekotak Semare papat. Weh. Ayo ora apa-apa kaya witen arepe. Ajane sekotak wayange ming Semar. Aku ming Semar karang lagi dadi lakon kok ya. Heeh. Siwa Semar. Kula Ndara Gatotkaca. Ora ana rasa pamatur nuwun sing kudu diaturake dening para lancur-lancur Pandhawa. Ngersane Siwa Semar Baldranaya. Kejaba mung matur nuwun merga Siwa Nayantaka keduga wis kersa momong para Pandhawa satane momong lancur-lancur Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang kananing para Pandhawa lan lancur-lancur Pandhawa. Malah samangka aku wis sarembug karo Dimas Antasena. Pripun? Sejati sing arep ngaturke wigatine para lancur-lancur Pandhawa sowan kuwi Yayi Antasena. Nengket mau kok malah mung mendel wae. Antasena, piye Kang? Kaki maturudi. Janjane wigatine apa awake dhewe sowan kersaning Siwa Baldranaya? Wah jan iki. Aku arep omong dadi wedi aku. Sebab apa? Aku ora melu rembukan kaya mau ya. Ya sorry kaya Kang ya. Keling aku Kakang Antarja sing nabuh bonang. Bakno kok deg-deg jeleh. Aku ya meng ngono. Ya sing gedhe ngapuramu ya Kakang Gatotkaca. Ora apa-apa. Ngene. Anane aku sowan ngersane kakekne Semar kuwi sepisan ngene kae. Pripun Ndara Antasena? Aku arep tetinju marang kahananing Siwa utawa kakekne Nayantaka. Ndelalae kok apik-apik wae. Nggih sing disuwun niku kahanan kula niku tansah ayem lan tansah tentrem. Merga teng jagat niki Semar niku wis ora ndek tujuan apa-apa melih. Kula niki wis ora ndek pangarep-arep napa melih kejaba urip sing tentrem, urip sing ayem. Heeh. Urip arep mburu apa nek ora mburu ayem. Urip arep mburu apa nek ora mburu tentrem. Iya kae. Lah sakniki kula tak midhanget ngendikane sampean mang jlentrehke. Wigatine napa kok dadi niki do teng jruntul rawuh teng mriki. Monggo anak kula Garing sing kula kongkon golek pancitan, golek wedang nganti grubyakan. Mang paring dawuh Ndara. Saiki kok aku arep ngebyak wae. Wes. Sound sisteme apik kok. Ngene kae. Pripun? Anane aku karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja komplit sak rombongan putra Jodipati. Mbak Rama. Iki aku arep ngaturke sawijining perkara ingkang ngedapi-dapi lan gawe pengirame-rame lancur-lancur Pandhawa. Napa? 3 dina kepungkur, 3 bengi kepungkur pase aku ki nyumena. Kakekne Semar kuwi mangku wujude Sang Hyang Candra ya mangku wujude Sang Hyang Rembulan. Kamangka nganti sumunar cahyane gawe sulap mripate Antasena. Aku ki bingung. Ora adat sabene kakekne Nayantaka kuwi menehi sasmita sing kaya ngono. Mbok menawa ana perkara ingkang banget arep mbok ngendikake karo para Pandhawa ning sajake ora tekan atimu kae. Lah saiki aku arep nanjihke karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja Pratama niki arep nanjihke janjane kakekne Semar ki ndek gegayuhan napa. Merga ngene, bareng tak teliti sing ngimpi kaya Antasena mau kuwi ora mung aku dhewe. Aku sawaning jangkar bumi ngersane Kakang Antarja tak takoni dheweke ya ngimpi padha. Pasumpenane padha kaya apa sing tak delok ning impenku. Aku sawaning negara Pringgondani sawaning ngersane Kakang Gatotkaca ndelalae Kakang Gatotkaca ya ngendika nek dheweke ya ngimpi padha kaya apa sing tak weruhi ning pasumpenanku. Iya. Panjen apa sing diaturke dening Yayi Antasena kuwi panjen nyata sartane bener kasunyatane. Kula kang saka kuwi ora ana rasa ingkang banget tak suwun sejatine Siwa Nayantaka kuwi gegayuhan apa? Iya wae. Malah Antarja tak njaluk dawing Siwa Baldranaya sejati Siwa Semar kuwi arep gegayuhan apa? Mbok menawa ana bot repote para lancur-lancur Pandhawa sagu sak biyantu. Murya Yayi Antasena. Heeh, wis gage jlentrehno kae. Oh
Langlong ramyan ingkang diya liriwang candra kathah wengen sumu ing das kato retan lemut kabyarsaning rojit remeng driyama nawung Bagawa nyewang bisesa dewa raras Bekak-bekak saduli temel kaget manah kula Den ning antase Semar niku urung ana sing kula aturi urung ana sing kula salari dereng wonten sing kula sanjangi bab perkara sing panjenengan impeke niku lah kok malah para nom-noman niki malah pondo pirsa niku mertandake nek panjenengan niku lancur-lancur Pandhawa nom-noman negara Ngamarta sing nuwun sewu sing tansah ngasah marang keprigelaning batin Den. Merga napa? Jaman sakniki niku arang-arang awis-awis enten satriya kaya panjenengan-panjenengan kaya sampeyan-sampeyan niku sing ngasah keprigelaning batin. Racak-racake nek sakniki niku sing diasah. Sing dok digul-gulke niku mung babagan kasudebian, babagan kadigdayaning lahir, ning batine ora diasah wekasan ketul. Nek batine ketul ajeng nyumurupi kahanan sing mboten isa disawang kanthi kasat netra niku cah-cah sakniki do kangelan kaya anak kula Bagong niki niku bocah bendinane ming latihan gelut pun kula ajari olah kebatinan dheweke ora manut kalih kula olah batin anak nggih apa cuman saiki karo nggo hipnotis ora payu mer mbok ya sing mutu nek ngajari karo aku kowe. Bila bareng meguru, aku ki meguru karo kowe. Aku ki arep anakmu ngene iki aku ya perlu mbok wenehi ilmu. Saurarane ilmu kepiye ben aku ki ora kerja ya, Truk. Ora kerja ning bendina dinai bayar kuwi piye carane ngono kuwi aja kok kebatinan. Aku kok tekan kungkum ra sudi tenan dadak kangelan goleki. Ora celemungan uga kowe. Prosiman masjid ora celemungan lambene ora. Ora. Niku mertandake nek sampeyan niku nom-noman sing digdaya laire nggih digdaya batine. Kula niku janjane ming nembe rasanan lho, Den. Kula niku kepengin dandani morile para kawula sak negara Ngamarta. Kula niku pengin benakke pakartine kawula sak negara Indraprastha. Sebab jagat Ngamarta negara niki niku kaya-kaya wis kebegan angkara murka. Mboten. Ndak dina, ndak sasi, ndak taun. Negara Ngamarta niku angkara murkane ora saya suda ning malah saya ndodra. Ora saya suda ning malah saya ndrebala. Semar bingung. Semar bingung kepiye lek kula arep matur teng para Pandhawa. Merga nuwun sewu sing kula aturke. Angkara murka teng negara Ngamarta niki niku mboten mung dilakoni kalih para kawula sak negara Ngamarta ning munggah teng Nayaka Praja Ngendraprastha niku ugi kebegan watak angkara murka. Wekasan kula nggeret rembug. Kula nggeret wigati. Tegese Ngamarta niku estu-estu negara sing
Pun mboten enten watak becik pun mboten kebegan watak ingkang sae. Mah niki pun kebegan watak angkara. Ning kagete Semar kok. Kula niku ora ngasih matur teng para Pandhawa. Lah kok niki malah lancur-lancur Pandhawa do rawuh mriki mongko paring dawuh. Nek Semar niku mangku wujude Sang Hyang Rembulan. Nuwun sewu, Den. Sipate Sang Hyang Rembulan niku dados paugraning pemimpin. Wiwit nalika Bagong, wingi bengi kae Hastabrata Makutha Rama. Jlentreh piye? Jlentreh inggih menika ngandhake 8 perkara ning donya. Bumi, geni, banyu, angin, lintang, rembulan, surya, lemah. Niku dadi sipate pemimpin. Ha ta, Pak? Ha iya. Kula niku ngapa kok teng impine panjenengan niku kula mangku rembulan. Merga rembulan niku watake niku nyumunari nalika peteng. Madangi nalika wanci ratri. Lah kena ngapa kok? Sing kula pilih niku pambeganing rembulan. Kena ngapa sing kula pilih niku wataking candra? Merga ngeten. Ngamarta niki nuwun sewu lho, kula kok ora kok tendensi napa-napa. Ya, ngendikakno sisan kae. Nggih. Ngamarta niki nalendrane niku urung iso ngerteni sartane urung iso pana kawontenanipun para kawula nalika peteng. Tegese peteng napa? Dereng iso ngerteni kawontenaning para kawula nalika wanci ratri, urung iso ngerteni kawontenaning para kawula nalika wanci wengi. Niku sing ajeng kula dandani. Kejaba saking niku, tumindak angkara murka Budi Candala watek nista niku teng negara Ngamarta ora saya suda ning malah saya marajalela. Marajalela kuwi basa apa, Tru? Basa Indonesia dijawake. Semar ki kan sok kaya ngono kuwi ya. Karepe ki arep sugih sastra ning basa sing ora parke dienggo ki dijawake. Angkara teng negara Ngamarta niku ora saya kelong ning malah saya ambabiwuta, katen. Ya. Lah niki ajeng kula bangun, ajeng kula dandani srana kula ajeng miwiti bangun Kahyangan, Ndara. Dar ora? Apa, Gong? Candhak lakone. Apa? Semar bangun Kahyangan ping seteng goeng. Aku nganti jodhek kae aku. Ah ngopo? Piye lek arep ngolak-alik dluwang iki lho. Bingung lek ngolak-alik dluwang-dluwange ra tak go apa. Ora sanggut dluwang ngono. Ngene iki ya manut sing ngresake kok ya. Ayo wis. Ping pira wae Semar bangun Kahyangan. Ha iya. Dek nang Ngasirajaga ya Semar bangun Kahyangan. Iya. Ki nang kene Semar bangun Kahyangan. Sesuk Gunung Kidul mbok kapan Semar bangun Gunung Kidul kowe ora. Ha iya. Kahyangan wae ya bangun. Ayo. Niku sing ajeng kula bangun. Ning nuwun sewu ampun kadhokati kajeron menapa. Kula arep bangun Kahyangan niku ora kok Kahyangan sing dilungguhi dewa-dewa, sing dilungguhi pejabat-pejabat teng dhuwur niku mboten lho. Ning sing ajeng kula bangun niku negara Ngamarta. Merga kula nunggak semi nalurekaken kahanane Kahyangan. Ngaten. Kahyangan niku papan sing gemah ripah loh jinawi kartata turta raharja ados saka regejegan wontenipun namung matsinamatan daya dinayan. Wonten Kahyangan niku eneke ming tentrem kalih seneng. Niki ajeng kula wujudke teng negara Ngamarta. Ngaten, Ndara. Jagat Pangestu-kara. Yen ngono kecandhak rembuke Siwana Yantaka bakal miwiti mbangun pakartine para kawula sak negara Ngamarta. Nggih. Ning senes fisik sing ajeng kula bangun ning batin. Mergo nek perkara fisik utawa perkara lahir niku infrastruktur teng negara Ngamarta Semar wis ora maido, Pawa Pandhawa cetha pun mampu perkara niku. Lah malah nek sampean arep bangun Kahyangan kae. Lah iki malah mau wis sak rembug karo Kakang Antarja karo Kakang Gatotkaca ya Kang. Ya Dimas, ya Dimas. Nek kira-kira ana ragate, ana prabiyane kakekne Semar ora sah urun apa-apa.
Kakekne Semar ora usah menehi apa-apa, kakekne Semar ora usah ngetokke apa-apa. Mengko cukup para lancur-lancur Pandhawa sing sak biyantu. Umpama mbutuhke ragat, mbutuhke dana Prabiya, engko aku ora bakal wegah. Dana Prabiya ning kesatrian Kurandu Gumbala tawunen kae. Tawunen kurasen nganti entek kok nggo ragat bangun kahyangan. Semono uga kahanan bondo ning negara Pringgondani tak jaluk kukupen kabeh kae. Jenyatane niatmu kuwi mau luhur, niate Siwana Yantaka kuwi becik. Niatmu luhur kepengin mulyake kawula sak praja negara Ngamarta. Semono uga kesatrian Jangkar Bumi. Tak jaluk supaya Siwa Semar nawu marang kahanan kesatrian. Yen to pancen butuhke dana Prabiya, yen to pancen butuhke ragat, Antarja ora bakal wegah. Yen to sara bondo lahir lan batin aku sak biyantu saguh ngewangi marang apa sing dadi gayuhane kakekne Semar. Kepengin muktekke kawula sak praja negara Indraprasta. Matur nuwun saderenge matur nuwun. Sing ajeng kula bangun niku kula pun matur senes kok kula ajeng bangun lahir. Kula ajeng bangun batin. Mergo nek bangun lahir estu mbetaken dana Prabiya. Nek bangun lahir niku mesti mbutuhke ragat. Ragate napa? Bangun lahir nggih ragate lahir, nek bangun batin nggih ragate batin. Lah kula niku pun saged ragat piyambak Ndara. Ngaten, ragat batin niku kula pun saged ragat piyambak. Mergo ya ora jeneng mokal kula niku urip niku luwih suwe tinimbangane sampeyan. Sakderenge sampeyan lahir Semar niku pun kiprah. Edan, Semar kiprah reng. Ha iya. Dudan, duduk nyonyi nyono. Ricek. Oh. Nyono. Kuwi eling-eling. Oh iya. Lan kula niku pun suwe urip teng jagat kula wis nderekke kejaman Ramayana kula pun enten. Nganti sepriki kula nggih alhamdulillah kok paringi urip sing dawa. Dadi nek perkara ragat batin kula ora butuh. Ning nek umpama nggih kula niku ngajeni kalih napa sing sampeyan ngendikake nek umpama sampeyan arep mbantu ragat lahir, kula matur nuwun ning ragat lahir ampun wujud bondo, ning wujud kekuatan mawon. Mergo kula ndek gegayuhan. Gegayuhan kula niki mengke bakal nuwuhke kanugrahan. Mongko kanugrahan kalih pacoban niku tansah sumanding Ndara. Mula kang saking niku aja nganti mengke sampeyan melu perkara batine Semar ning sampeyan melu mawon perkara inggih menika kekuatan bantu lahir, bantu kekuatane Semar arep bangun kahyangan Ndara. Ngajeng Sitikung Sititanaya majeng tatan posusila mangkono ngendikaning Siwana Yantaka nggih yen ngono ya wis ora dadi ngopo mergo Gatotkaca sakadang lancur Pandhawa ngrumangsani yen to perkara batin takira Siwa Semar wis ora bakal kemran nggih mergo jagat iki uga ngundangake yen to Siwana Yantaka kuwi pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap ya wis kae nek pancen wis mateng sing dadi keputusaning kakekne Semar Antasena sakadang lancur-lancur Pandhawa engko nek ana pancobane apa-apa engko nek ana kirane sing butuhke kekuatan aku sakadang sago mbantu ya Kang ya Dimas to Kang iya Dimas nggih nuwun sewu lah nembe mawon kula rasani piye Siwa Semar piye kae niki arep enten daya arep nyorek jadwalmu apa Mir ora mengko wae kok dicorek jadwale Mir. Aku nek mayang mah gur-gergeran. Aku nek mayang arep nglakokke lakon apa coba? Paling mentok-mentoke lakone mung tumurune kul buntet. Ngawur ora. Kleo sedeng. Niki arep enten daya bocah ora. Daya sapa? Pun nuwun sewu sampean mang semingkir teng. Nika dela melih pun prapta mriki Ndara. Yo, asu manggake Siwa Semar.
alun tata trapsilanira Aja mangken astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta kaget kula sinuwun. Lah kok dadi Karang Kadempel dirawuhi Nalendra niki lho. Kowe arep dadi penyanyi metal apa mir kowe? Sangka bingungku lho Bagong. Bingung apa? Wong ya wis diragati karo direkture kok bingung. Kowe rak wis dijatah kok sapres ta kowe mau? Nyong sing sebungkus kak kaya operatore kowe. Mari kang kaya gane kok. Mari ya men ora nek sing doyan rokokku. Engko tekor aku engko. Meneng aja aja teng celebung Bagong ora. Niki sinuwun Ndrawati rawuh teng mriki. Sinuwun. Ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Jagat pangestu rayahu Bathara jagat. Kakang Nayantaka iya Kakang Semar. Kakang Semar ngaturake sembah ngersaning Nata Ndrawati ora lelep pangestu ning Kresna wae tampanana. Nggih nggih. Kula sanget mundi ndadosaken jimat paripe ndayana ning kasantosan. Malah kalih Ndara Janaka ngaturaken sembah Ndara. Iya Kakang Semar tak tampa. Pangestuku wae tampanana Kakang. Nggih, kula pundi? Ndara Sencaki kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Kakang Nayantaka iya. Ngaturke sembah ngersani Setyaki ora pangestuku wae tampanana Kakang Semar. Nggih, pun kula pundi? Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Nala garing tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih. Sampun sanget nggen kula pundi? Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundi Ndara? Ndara Sencaki bekti kula kunjuk Ndara. Yo nala garing tak tampa pangestuku Setyaki wae tampanana. Nggih pun kula pundi? Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Petruk tak tampa pangestuku ya Petruk. Nggih. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana. Nggih den kula pundi? Ndara Sencaki bekti kula kunjuk Ndara. Yo Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih pun kula pundi? Sinuwun Ndarawati Ndara Janaka kali Ndara Sencaki bekti kula kunjuk. Wah jan. Ta rangkep kok. Rangkep kok kesuwen ora iki. Selawale ya suhin garing. Kaya apa wae ra garing kaya gabah dipepe ora. Wis yaene kaya. Oh iya ya ora apa-apa angon wektu kok ya Gong. Bagong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku. Kula pundi? Nggih kula pundi Ndara Sencaki. Meng menehi pangestu tok ora ana sing gak gake rokok-rokok apa gula teh.
Apa ya isih kurang mau ya wis diparingi sapres kaya ora. Wah, sapres kok entek tak dum. Weh. Tak dum karo sapa? Paru-paruku ki ra ngiwanengen. Heeh, tak dum ngiwanengen kuwi. Tak kira arep tak dum yoga-yoga ora sude. Yoga-yoga pol-pole. Tenor. Ora kok larang ra doyan. Weh. Weh. Kok gleleng banget turu masaku gleleng ora. Jane. Awit aku milih rokok merek iki ra ben ora ana sing nyolong. Wah. Nuwun sewu sinuwun, Kakang Semar apa? Damel kaget sotanipun Semar wonten wigatos napa rawuh mriki? Kakang Semar, pripun? Cekak wae aturku iki aku minangka lidah sinambung sarta aku minangka duta saka Kayiwangan Suralaya. Nalika semana aku nampa dawuh saka ngarsaning Hyang Pikulun Manikmaya ingkang nimbali marang praptaning Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kinen munggah ning Kayiwangan Suralaya, Kakang. Banjur apa sing dadi dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru? Nalika semana Hyang Pikulun Manikmaya maring dawuh yen to Kayiwangan Suralaya ketaman gara-gara kesasapan hawa panas ingkang sumundha ing awiyat nganti kananing para Jawata nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung kahanane. Jebul tinmuni nalika semana Hyang Pikulun Manikmaya paring dawuh anane Kayangan ketaman gara-gara kuwi ingkang disababake ora iku jaba anggone Kakang Semar ingkang duweni gegayuhan ngluwi marang apa sing dadi kabisane Kakang Nayantaka. Ingkang ora liya kejaba gegayuhane Kakang Nayantaka miturut ngendikane Hyang Pikulun Manikmaya nalika semana Kakang Semar arep miwiti nggonmu mbangun Kayangan. Kakang Semar, sampeyan kuwi titah, kowe kuwi mung titah. Kowe iki mung kawula cilik, kowe iki derajatmu mung Panakawan untuk arep miwiti nggonmu mbangun Kayangan. Nalika semana mekasan dadake gara-garane Kayiwangan Suralaya sartane aku nampa dukane Hyang Pikulun Bathara Guru. Anane Kakang Semar arep miwiti nggone mbangun Kayangan. Iki mengko nek aku jebul rak mung bakal ngembari marang panguwasaning dewaning para dewa. Mula kang saka kuwi Kakang Semar. Yen to Kakang Semar isih nganggep yen to Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi sesembahanmu. Yen to kowe isih nganggep aku kuwi bendaramu, mula kowe manuta karo aku. Kowe budi tak sembadani, kowe bangga tak rampungi Kakang Semar. Nuwun sewu. Kleru sampean. Nuwun sewu, lah kok Manikmaya mboten prapta mriki dhewe? Lah kok guru mboten teka teng Karang Kadempel dhewe? Tanggal Abang kok guru kon teka. Kowe meneng ora? Tanggal Abang Maulid. Oh iya ya. Iki guru dewa kok ora kok guru sekolahan. Meneng, yo. Hyang Pikulun Bathara Guru. Ora kok guru sekolahan ki ora. Yo. Ah kok Manikmaya mboten prapta mriki dhewe? Ah kok nek pancene kula niku arep ngembari karo panguwasane Bathara Guru. Kok Semar ora ditimbali munggah teng Kayangan. Utawa kosok mangsule Manikmaya ora prapta rene ngluputke lan ngelekke karo pakartine Semar. Nuwun sewu. Kula tak matur nggih. Kula tak mblabari kalih sampeyan, kula tak njlentrehke kalih sampeyan. Ben sampeyan iku dadi nalendra aja mung waton gebyah-uyah. Merga sampeyan iku titih Sangjang Bathara Wisnu lho. Titih Sangjang Bathara Wisnu niku kudune pana. Niate Semar niku kirane arep ngembari karo panguwasaning dewa, apa niate Semar niku arep nentremke kananing kawula sak praja negara Ngamarta. Aten. Sing ngajeng kula bangun niku ora kok Kayangan papane dewa. Kula nggunakake tembung bangun Kayangan niku kula niku mung jilih. Aten. Kula niku mung jilih. Jilih napa? Jilih jeneng. Nunggak semi asma Kayangan menika mujudaken papan ingkang gemah ripah Lojinawi Kartotata Turta Raharja. Teng Kayangan niku ora ana sing jenenge Regejegan, teng Kayangan niku ora ana sing jenenge Memungsuwan. Niku paman sing kaya ngoten niku ajeng kula wujudke teng negara Ngamarta. Nanging yen to Kakang Semar ora gelem murungake nggon arep miwiti bangun Kayangan, apa kira-kira sak mengko Nata Ndrawati wani ngruda paripeksa marang Kakang Semar? Apa kira-kira Karang Kadempel kelakon tak gawe Karang Abang? Monggo mawon. Tekad kula niku pun kula antepi. Gegayuhan kula niku pun kula pesthekke. Nek mengke bakal kelakon leh kula mbangun Kayangan. Lan
Mboten enten kenging sing nyarusiku marang apa sing dadi gegayuhane Semar. Aja kok sampean sinuwun Ndrawati, aja kok sampean sinuwun Kresna. Sing dawuh karo sampean kon tekan mriki, Bathara Guru kon tekan mriki. Aja kok Bathara Guru mbok dewa sak kayangan mudhun teng areng kadempel. Semar ora arep gigrik sinuwun. Main jajalanan sekertaning bawana iblis lanat menungso ora tatanan. Kakang Semar, yen ngono tak pesthekake. Kakang Semar ora kena tak rembuki kanthi srana alus. Yen ngono aku kudu nggunakake srana ruda, paripeksa aku kudu nggunakake srana kasar. Antarane aku ki dadi dutane Wang Pikulun Manikmaya, aku kon ngelingke karo watakmu ingkang angkara Budi Candala mengke riyen. Watak kula sing endi sing angkara? Budi kula sing endi sing Candala? Pambegan kula sing endi sing nesta. Kula niku kepengin nentremke kawula sak negara Ngamarta napa niku niat elek. Menungso ora tatanan panos maning jajalanan Kakang Nayantaka. Pripun? Kowe kuwi abdiku, kowe kuwi baturku, aku ki sesembahanmu. Malah nek ngono ning kene sing tak rembug dudu kok perkara oleh marembangun kayangan, ning sing tak rembug sing arep tak gawe sawijining perkara ya kuwi kowe ora ngabekti karo bendaramu. Mergo aku ki bendaramu, aku sesembahanmu kok kowe ora ngajeni karo sesembahanmu. Kowe ora ngabekti karo bendaramu apa kelakon? Kakang Semar tak ruda paripursa arangket tak bondo talak krincung sinem tak leboke paku jaran negara Ndrawati Kakang. Arep ngopo e, Gong? Arep jengkelit kecantol. Urang terampil lah. Sekarang prai semengi tadi sudah keprigelanku. Kowe arep ngopo Bagong? Arep nesu. Lho. Arep nesu perkarane apa? Lho, perkarane sampean karo bapak niku lho. Bagong iki perkaraku. Ya ben iki ya perkaraku. Mergo kowe iki bapakku, aku anakmu. Ngono. Nek anak-anak kok ngerti bapakne dicecenges karo wong liya kok anake meneng bae. Anak macam apa? Mbok gua ning sorlongan bae. Wong anake ngerti bapake dielek-elek, ngerti bapake di sengsarake wong liya kok aku meneng bae. Wis santai wae Mir, tak belani kowe Mir. Iya, matur nuwun. Aja nganti ninggal tata krama. Ora ninggal tata krama piye? Wong Kresnane kowe ora ndek tata krama karo kowe kok. Aku ora entuk ninggal tata krama. Ngapain? Kres lho ora basa. Basa gelut ora ya jotosan. Anggepe apa? Aku arep nesu karo sampean. Lho, kowe Bagong kowe. Heeh. Kowe arep nesu sajak ora nrimake karo apa sing wis tak aturake ngersaning bapakmu. Ora trima mawon kok. Den, apa? Niki niku bapak lho. Niki niku wong tuane Bagong. Adan, nek kula ngerti bapak kula kok dipaido, ngerti bapak kula kok dielek-elek karo wong liya mongko kula krungu dhewe. Kula ndelok kanthi permana jati kula dhewe. Mongko kuping kula gabah kula nggih krungu. Kok kula meneng bae kula niki anak sing kepripun. Mongko nek tanpa lelabuhane bapak sengara kula iso bangun masjid sing semene gedene. Adan, iki bapakku, iki kudu tak belani. Nek sampeyan kok wah, omah ilang pambegan ratune ora. Iki perkaraku karo perkarane wong tuamu. Ya ben. Nek perkara sampeyan arep mbok napa murungke bapak le arep bangun kayangan niku nuwun sewu. Niate bapak niku apik, niate bapak niku becik. Niate bapak niku luhur arep nentremke kawula sak negara Ngamarta, ya, Truk. Niku saksine wong sak jagat. Dadi umpamane sampeyan kok arep murungke gegayuhane bapak. Mboten arep murungke gayuhane bapak, mung gayuhane bapak niku becik. Sampeyan niku ratu sing duwe watak angkara Budi Candala lho, Den. Sampeyan ratu sing pengis. Nanging iki dawuh Wang Pikulun Manikmaya. Iya, aku ngerti kowe iki dikongkon bapakmu. Lho. Ora basa, ora sudi basa wong sampeyan ya ora basa karo aku kok. Kresnaro Bagong iki tuwa Bagong lho. Bagong niku urip ke jaman Ramayana lho.
Ah sampean lagi lahir teng zaman Mahabharata, kowe ngopo kowe bakule kripik arep mutah apa piye? Oh, tak kira nek bakule kripik. Bakule kripik sapa? Kae si Via kae. Saya dodol kripik kae. Kripik jarwa dosok lho, Reng. Apa? Ora tak rembug aku arep nesu pokoke. Aku arep nesu pokoke karo sampean Sinuwun Kresna. Aja dume sampean didhawuhi karo wong tuane sampean. Aku ngerti wong sampean ki titih Sang Bathara Wisnu. Wisnu ki sapa? Wisnu ki anake Bathara Guru. Adan. Dadi sampean niku anake Bathara Guru sing nuwun sewu nek didhawuhi karo Bathara Guru sampean ora iso wel, sampean ora iso suwala, sampean ora iso wegah nek didhawuhi karo wong tuane sampean. Ning mbaya digleja, Ndes. Lho. Edan Bagong iki kemalan tenan. Ben wis sak niati kok ta. Mbok ya diglecah sampean aja waton bisa gebyah-uyah lho. Minangka anak karo wong tuane niku ora selawase bener. Sampean didhawuhi bapake sampean. Ibarate wong tuane sampean bapakne sampean le aku ngelih colongke tela sampean mangkat napa kaya ngoten niku apik. Napa kaya ngoten niku iso diconto. Monggo luwih-luwih sampean niku titise Sang Hyang Bathara Wisnu. Kowe arep nesu karo aku. Nesu. Rupak wani jembar wani sampean iso kelakon mulungke gegayane Bapak Semar waton iso nglangkahi kuandane Nala Gareng we aku kata kok lambarani karepmu piye aku emut wani ora kaya makakal nikon mati sabar ora aku ora pateni ya terus ora Bagong jan kaya ngono senengane ora. Aku ya sok sengit kok ora. Ya wis. Sampeyan iso murungke gegayane Bapak Semar lek arep bangun kayangan. Waton iso nglangkahi kuandane Bagong menungso ora tatanan. Apa nglakon kowe ke Taman Senjata Cakra apa nglakon mati dening Dayang Kyai Senjata Cakra. Weh lah duh, Mir, piye iki Mir? Jare wani kok ora. Ya wis ora sida, Mbah. Ayo. Bakune bapakmu kon leren le arep bangun kayangan. Leren piye lekas wae urung, Pak. Kon leren. Ayo aja kesampean. Sampeyan iso murungke gayane bapak waton iso nglangkahi kandhane Bagong. Kowe ora wedi karo Nata Ndrawati. Ora wedi karo Dayane Senjata Cakra. Ora wedi. Kan biyane Bagong ora wedi karo Kresna. Lan kula wedi karo sampeyan iku becahe kula ngajeni karo sampeyan mergo kula niki kere, sampeyan sugih. Lan kalah cacah menang cacah. Wonten tetembungan ngoten niku kula niku ora kok tau kok jeneng wedi karo sampeyan. Aja kok sampeyan. Ambok dewa medun. Teng Karang Kademel Bagong ora wedi. Gong, kok nek dewa medun kuwi cangkeme sing apik le. Trombone omong lambene sing apik kowe kira. Oh kowe dhewe sing nantang-nantang kok mawon aku mengelekke kok nek nganti enek dewa medun. Tenan kowe nantang kaya ngono kuwi. Ya wis dudu dewa. Wah, wis kok melak-malik iki. Demet wis. Saya ambok aja kok kowe ambok demet aku ora wedi. Paitane kula mung wani karo sampean. Mergo sampean wani arep murungke gayane Bapak Bagong ya wani ngundurke karo sampean. Ora tatanan manus maring jajalanan. Aku apa? Kowe wani karo Koko Prabu Kresna teges kowe wani karo Satria Garbaruci. Mas. Atasanmu wis tak waneni. Apa meneh kowe iki mung gedhi bale? Apa meneh kowe mung Senopati? Ora tume tak tantang kok. Apa meneh kowe mung Senopatine? Jelas wedi. Wah. Wani ra anggepe apa? Aku tak takon, pripun? Aku ki sapa? Lho piye to ki? Aku ki sapa? Sesuk nek ora apal dabukane, takon karo sutradarane. Mah takon ro kene, anggepe apa? Aku ki sapa? Senopati Ndrawati ki sapa? Sencake wis ngerti wong sakmene ki ngerti nek gambar kaya ngene iki wujude sencake. Arep ngapa sampean?
Aku iki sing kudu ngayomi satane itu kewajiban. Ngayomi marang Koko Prabu Kresna. Terus karepe sampean? Aku arep nesu. Oke, iki nesu karo nesu iki, Tru. Ya. Delokke, gayeng iki engko Bagong gelut karo Setyaki. Wis. Janji Sencaki kalah diurak wong semene mbane. Ha nek ngono kowe kalah nunggu engko men. Aku nek Sencaki nang kene, Der. Ya wis, sampean arep ngopo saiki? Kowe wani karo Koko Prabu Kresna. Padha karo kowe wani. Sartane padha karo kowe nantang karo Senopati Garbaruci. Ben, Garbaruci ki ratake bojomu to, Kowe rak Garbaruci ki satriyan Garbaruci ki rak omahe bojomu to, Dewi Garbarini. Ngerti aku. Awe iki mung urip melu marang tuwae kok to bangga-banggake sen. Ah. Kowe mung urip melu wong wedok kok to. Ndel-ndelke satriya Garbaruci Raden Sencaki mlintir brengos obah kabeh. Ngiwanengen. Garbaruci iki omahe bojomu kok. Ya wis utu Garbaruci, swala bumi. Nah, bolak-balik ora satriya kok labil. Ayo, nek sampean pancen arep wani karo aku, ning endi papan nenter kadikayat? Menungso ora tataran. Tanteni ning perapatan. Pedukan Karangkadempel metu njaba. Hah? Metu njaba. Ayo. Kang, jak metu njaba ki lho. Ora wani aku. Wah, anggepe ora celmongan sangeme ora. Metu njaba, tututi Raden Setyaki. Pisan ora pindho dobleh ki senengane gawe kisruh. Awitane aku lek gawe kisruh ki mung mergo belani karo kowe ki lho, marep tak belani kok ora melek ta kowe ki. Ambok bapak ngono kok marmer. Wis, sing penting rak aku iso ngundurke sike. Perkara lengko arep ngladeni sapa aku mung manut rak jane rak awake dhewe ndek jago to, Pak. Sapa sik? Ngandel ora? Iki bakoku. Wah, go udut-udutan. Bako Temanggung tek. Kudu aku Yayana Sena. Wah, ora. Mriko. Anggepe bako larang. Mriko. Wigati madha ngapa ora teng mriki. Wonten perkara kaya ngene kok madha teng mburi udut-udutan. Iki ngono. Apa? Nglinting sak jempol-jempol. Boros ora mriko. Iya. Ajan konangan sing duwe. Ha iya. Konangan sing duwe tak kira nek mbako nganggur ya Antasena. Wah, kewirangan mriko. Anggap ora mriki. Wong kancane do teng mriki kok ora. Aduh, mbako larang Edan isih metu kebule niku ndelok gedhe. Sajake enak banget udute. Ana apa kakekne Semar? Enten perkara kisruh. Kisruh apa? Kok dadi Antasena ora dijawel. Niki ngeten kula jarwani. Piye, Kang? Niki wonten dubriksa mriki. Dubriksa sapa? Prabu Kresna mriki. Lho, kok dubriksa ngarani. Lah wong watake kaya buta kok. Larane dubriksa mawon. Nek sik. Ora. Apa? Niku sae kok mbendoyot. Lho. Iku ora iso ngono. Lah ngandel ora. Mbakoku dicolong kabeh. Ameng ora. Oh, nek ora tak rumat ning lemari mah. Ameng entek ki engko. Wong bakule njaluk kowe kok ora sasak padake nyolong. Piye kok ngene ngopo? Wong dikepenake ora.
Sampeyan niku kuwate udut aspro gendro nggih pun mami mboten sah arep udut lintingan barang ora. Niki wong ngeten, Prabu Kresna prapta mriki. Ya, wigatine ajeng murungke kekayane bapak le arep bangun kayangan mandat saka Iwang Pikulun Bathara Guru. Lah terus ngopo kok kowe ngawi lancur-lancur Pandhawa? Lho, piye to ki? Jare sampean mau sago bantu kekuatan. Ya. Lah niki mengke kula niku mau pun kebacot nantang Sencaki lho. Nek sampean ora iso ngundurke Sencaki sak ratu Ndarawatine, wong semene do ngurak sampean kabeh. Lho. Lah sambung rapete apa sik aku tak takon. Pripun? Sing nantang mak cilik Sencaki sapa? Kula. Hukum kesatrian kuwi gandeng kowe wis wani nantang satria kowe kudu wani nindakake darmaning kasatrian. Nggih. Nek satria kuwi wani nantang, wani nanggung. Wani gawe perkara, wani ngrampungi perkara. Niku nek pambegan satria. Heeh. Lah niku kula nggunakake pambegan gedibal niku. Badar ya Mir, badar. Wis ora usah dikalahke Bagong wong ora gelem ngalah ana. Oh, mrasudi kalah kok gelem. Sampeyan wau pun dosago wong semene pun nyokseni nek Antasena sakadang lancur Pandhawa ajeng bantu kekuatan karo Semar. Ya, Pak. Iya. Ya wis. Aku sagung mundur karo mak cilik Sencaki waton eneng dawuh saka bapakmu. Waton aku nampa dawuh kakekne Semar. Muni Mar. Muni piye? Aku kira wani melu-melu apa-apa kok utak keplak lho kowe. Wis tak belani nganti kisra kancangan aku. Ora wani melu apa-apa. Muni ya. Muni piye? Wah jan rekoso muni ya. Nah, ndara kula pasah katentreman karang kadempel ndara Sencaki sak sinuwun Ndarawati kali ndara Janaka mangundurke. Ngono cepet. Aku ra wani Bagong, aku ra wani. Mir. Saduk kowe. Aku ora wani Bagong, aku pekewo. Wah, jan wis. Kakek. Ndara Antasena, ndara Gatotkaca, ndara Naraja kula pasah katentreman. Karang kadempel ndara nata Ndarawati sak rombongane mangundurke. Ora sudi aku. Lho, piye to kowe? Cangkeme Bagong ora cangkem ombo banget kaya Gong ora dadi ketok kowe nglakokke bapak ora. Kula niku janjane moh lho ngrepoti para bendara. Sing gandeng anak kula dobleh kencana niku senengane sok. Gawe kisruh kula pasrah pejagesang Ndara. Katentreman karang kadempel gandeng panjenengan pun saguh. Ajeng bantu kekuatan karo Semar nggih pripun carane? Kakek trisang kapirang rangkul kinempet kempet dusang retnaning bawono pripun aku ki satriya Kakang Alaraja ki satriya Kakang Gatotkaca ya satriya kersanipun nek nganti aku nglencati apa sing dadi sumpahku nganti aku nglencati marang apa sing dadi kesaguhanku mongko wong semene wis padha nyusani yen Antasena Antareja Gatotkaca padha sumpah saguh mbebantu kekuatan mangsaning kakene Semar Badrana ya. Lilanana aku njaluk pamit. Sak isaku kae Siwa Ndrawati sak wadyabalane tak undurne kae.
parekoten prayetna semuriris eka balik Tityane Gandayane Trisunya Purnama sasi kowe kok do enak-enak kepenak Bagong ngapa kowe wis wani nantang Ndara Sencaki ra ya sak ora-orane kowe ngetokke keprigelanmu aku wis omong piye ora iso wengi keprigelanku suda wah mongko jagatane iki jembare ora jamak ya ora apa-apa kok ya ora dilakoni kok ya gong ora nggih karepe piye Pak aja nganti kowe mengko nalika bapakmu wis kasembadan bapakmu wis kelakon leh aku arep mbangun kayangan nggih aja nganti ana wong sing sengguh aja nganti ana wong sing ngarani Semar kae tanpa bendarane ora iso kelakon leh mbangun kayangan mula to le kowe iki anakku ragil kowe anakku tengah lan kowe anakku mbarep kowe dadi wakile Semar ngetokno keprigelanmu ngetokno nek kowe iki iso mentas dhewe ngetokno buktekno nek sejatine Semar kuwi tanpa diwangi bendara kuwi iso kasembadan le mbangun kayangan terus ya ora ketang sak ubengan rong ubengan kowe menyang nang ndi tanggal abang kok kon menyang kae Ndara lancur-lancur Pandhawa Wangono to le ya wis ya Gang mangkat Gang yo iki ora ndelok limbukan ora sah ngono awake dhewe nyambut gawe iki demi ketentremaning Praja Negara Ngamarta heeh Gong nek perkara seneng-seneng ki iso dipikir keri wong kok ya isih awake dhewe kumanan goro-goro ya wis Pak nek ngono aku njaluk pamit nggih pun Pak nek ngaten kula nyuwun pamit nggih Pak nek ngaten kula nyuwun pamit nala Gareng Petruk Bagong sing ati-ati ya to le gagak sak tulita mel-mel Bathara Guru kowe ora pisan ora pindho kok mung arep ngisruh karo apa sing dadi karepe Semar ya wis aku mung arep ngomong mung arep tak sedake neng donya iki kudu gunake paugeran becik ketitik ala ketara nek jan gegayuhane Semar ki miturut Gusti apik ya bakale ketitik banjur miturutmu gegayuhane Semar kuwi ala rak ya mengko bakale ketara dhewe ora sandadak kowe ketayalan Bathara Guru